Sing ngaji bakal mulya, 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 sing ngaji bakal mulya. Ngatekno sira kabeh rikala jamane Nabi, sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji. Ngatekno sira kabeh rikala jamane Nabi, sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji. Ngaji tansah dadi kegremane insani, wong mukmin senenge ngaji. Sing ngaji bakal mulya, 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 sing ngaji bakal mulya. Ngertenono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi, nderek tuntunane Nabi. Ngertenono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi, nderek tuntunane Nabi. Ngaji dalan nyuwun marang ridhone Gusti, wong mukmin senenge ngaji. Sing ngaji bakal mulya, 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 sing ngaji bakal mulya. Weruh sira kabeh ing dasar perintah ngaji, kados dawuhipun Kanjeng Nabi, minal mati ilal lati,
waru'a sira kabeh ing dasar perintah ngaji kados dawuhipun Kanjeng Nabi minal mati ilal adi nglampahi syariat ngliwati ngaji wong mukmin senenge ngaji sing ngaji bakal mulya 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 sing ngaji bakal mulya